Ucap kacarita kaya mangkono. Oyak-oyakan kaya cah cilik dolanan bakso dor. Sang Bima miwah Sang Drusasana bola-bali nyemplung kali, denoyak nyemplung kali. Ucap kali cing-cing guling digawe dening para Kurawa mawi cara ngumbar dosa. Numbalake wong tanpa duwe kaluputan dipateni cemplungke ana madyaning kali cing-cing guling. Hanenggih rumiyin ingkang nyabrangaken para kawula ingkang anyabrangi cing-cing guling ingkang anyatang prau utawa baita nenggih Ki Sarka. Sukmane durung sampurna awit nalika semana den pejahi dening Sang Drusasana. Ngertos lamun Sang Drusasana dolananing banyu mangkono yitma mijil arsa males marang biyen kacintrakane den budidaya sirnane dening Sang Drusasana. Ayo Dursasana kebangetan lelakonmu Dursasana. Kelingan aku mbiyen iki Ki Sarka iki mung aku dadi tukang satang, aku dadi tukang prau sing nyabrangake wong wedok-wedok ning pasar. Tur lemene ya mung sak pawehe. Aku ra dosa, aku ra luput, ning aku kok pateni bangkeku kok cemplungne ning cing-cing guling. Wong utang nyaur nandur ngunduh nyilih balekke sing dandake bakal ngenggo. Karma pala sing bakal nekani. Aku mengko sing bakal gandoli sikilmu men kowe diajar karo Raden Werkudara Dursasana. Aduh-aduh-aduh
Dursasana kaya wong setanen Sang Werkudara den jambak rikmane mangkono nganti ceblok toponge Sang Dursasana ngure gimbal gegilani. Aduh yung Werkudara padha iki Werkudara. Kapanipun Kakang Yayi Werkudara elinga Yayi nadyan kaya ngapa lan kepiye Dursasana ki dulurmu tuwa iki kakangmu aku sing njalukke pangapura awit saka keluputane Duryudana janji yen kowe gelem nguripi karo Dursasana negara Indraprastha Ngastina kabeh tak wenehke kowe janji Dursasana kok uripi Werkudara kapok le aku tobat le aku aja kok pateni Werkudara. Kadangipun Kakang Yayi Aryasena tatanane wong perang kuwi nista-nistane senopati yen wani merjaya mungsuh sing wis ngaku kalah. Mula tetep ana jiwa satriya utama sing tansah nggedhekake rasa asih marang pepadaning urip. Kakangmu Dursasana wis ngaku kalah, ngaku salah lan mertobat. Mula kang mangkono racuten Bramantyamu Werkudara. Luwarana kakangmu mesakake kaya ngono Dimas. Aduh yung le aku tobat le. Werkudara mesakno sambate Dursasana kuwi. Aku njaluk ngapura. Kowe tak boyong ning Ngastina dadi ratu. Aku ora gablek bondo donya ora apa-apa watone Dursasana nduk uripi. Werkudara wis yo wis sing sabar Werkudara. Werkudara sing sabar Werkudara. Werkudara eling wae Werkudara eling Werkudara. Aku kapok le. Kadangipun Kakang Yayi Aryasena lelakon iki sautuhe wis dadi wewenange Siadi. Dursasana arep kok pateni arep nduk wenehi urip sing nemtokake ya mung Yayi Werkudara. Nanging nadyan mangkono mestine Dimas Werkudara isih kelingan Baratayuda iki dadi telung perkara. Sepisan
Drupadi dalan luare nadar angka 2 lunase utang dene kang angka 3 ilange angkara murka. Eling-elingen Dimas. Nalika Pandhawa lan Kurawa biyen sesukan dadu, Pandhawa kalah banjur Dursasana njambak rikmane Mbak Yumu Drupadi diseret ana tengahing pesamuan. Nalika semana Dursasana ngremehake derajate wong wadon, Mbak Yumu disikara digawe wirang, diudari sandangane satemah disorak karo para Kurawa. Nalika semana Mbak Yumu sumpah Drupadi prasetya ora bakal siram jamas lan gelung rambut yen durung kramas nganggo getihe Dursasana. Yayi Bratasena, kakangmu Dursasana wis tanpa daya lan wis njaluk ngapura. Apik-apike menungsa ku yen gelem ngapura karo dosane wong liya, apa meneh kuwi dulurmu tuwa Werkudara. Nadyan wong ngapura kuwi wong ngapura karo dosane liyan kuwi apik, nanging kudu weruh marang empan papan. Yen Siadi jiwane Brahmana pancen kudu sugih pangapura, nanging Siadi iki lagi netepi jiwa satriya tama sing kudu njejekake adil lan bebener jumbuh lawan pranatan hukum praja ingkang gumathok. Satriya ingkang becik kuwi jiwane ya kudu linambaran jiwa Brahmana, ya kuwi sabar lan sugih pangapura Werkudara. Aryasena, yen kabeh keluputan banjur di ngapura, hukum iki ora bakal jejeg. Buktine dina iki akeh para sentana lan pejabat negara sing murka serakah wani nyolong bondo negara. Nadyanta bareng konangan ya dihukum, nanging tetep ora kapok merga paukumane kurang abot. Jajal upama ana pejabat sing wani gaglak bandane rakyat banjur dihukum pati tenan tanpa dinyang, tanpa kena digawe rekadaya, mesti ora ana sing wani nyolong bondo negara. Tegese hukum kamurkan mesti suda tanpa beda. Tanpa beda kelawan lakon iki. Yen Werkudara menehi pangapura karo Dursasana, mesti angkara murka bakal saya ndrebala lan ngombro-ombro. Merga hukume wis ora bisa jejeg. Sing kajibah nindakake hukum atine ora tetek. Tan wurunga wong cilik sing bakal tetep dadi korban. Wis wong cilik kae wis pirang taun le dadi korban. Merga murkane pejabat kaya Dursasana iki. Wis wong cilik omahe ndelik lingguhe dingklik dimari ublik, yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik iki wong cilik. Ora ari nalarmu glejahan pikirmu. Mangsa bara anggen memutusake marang perkara iki. Aku mau ngerti Werkudara iso njejekne adil lan hukum apa ora? Ucap kacarita kaya mangkono. Sang Werkudara wis datang mangro tinggal ngantepi jiwa Senopati. Mripat mencorong kaya singa barong, muruk makantar-kantar abang praupane anggereng gawe giris. Hambeka sora nganti kaya naga nemburu pas. Mundur Prabu Duryudana mewah ingkang Raka Sri Puntadewa. Werkudara. Werkudara. Aku njaluk ngapura. Adikku Cak Bagus, aku njaluk ngapura le. Aku arep mbok kapake le. Werkudara,
Werkudara. Aku kawol. Werkudara. Ajale. Le, aku kakangmu Le Cak Bagus. Kowe ganteng kowe yen ngapura karo aku Le. Wah! Ayo. Loh. Le. Arep ngopo Le? Arep ngopo Le? Le, tanganku arep kok kapake Le. Aduh yo. Aku njaluk ngapura Le. Lo. Le. Yo. Ada yang Le. Le, sikilku. Le. Wah! Le.
Werkudara mestine kowe isih kelingan sumpahe Mbak Yu Drupadi iki aku ora bakal siram jamas ngelung rambut yen ra nganggo Getih Dursasana ndak sawang saka kadohan Getih Dursasana ndok kokok nganti tapis nganti entek Jaluk ngapura aku ra kelingan nanging yen pancen mung kanggo syarat isih ana getih sing nemplek ana ing jenggotku tak persi muga-muga bisa dadi srana anggenmu ngluwari karo punagimu Mbak Yu Drupadi